Duh, ngojare zaman modern kene bis ora tekan kene. Wis dalane wis kota kaya ngene. Kok remane-man sandalku iki nek ngene iki carane. Iki kepiye iki dalan ngene iki kan? Iki wis rusak ngene iki carane. Mas, sampean ngecek ora, Mas? Ya ora, dolan tahu. Wis ngerti motor jeng-jeng, helm kemelop, kira dolan kota. Lah kowe arep mandi kita ya karo mes-mes. Wis to, Mas, rasa kakean takon. Gawe terke aku mulih bae. Omahmu ngendi? Kono kae, kidul buk kono. Wong ora ada kok. Ayo terus aku. Ya wis ayo. Gas. Gue helme. Coba. Iki, Mas. Loh. Lah omahku ngandi, Mas. Atau omahku hilang, Mas. Lah iki kepiye saiki, Cak? Cara mulai ngandi aku ki nang ngene iki. Duh, kira kepiye Mas iki? Ora Mas tulung ngono aku, omahku ilang lho Mas. Ya kepiye omah kok iso ilang? Aku ya ora ngerti. Ora Mas tulung ngono aku Mas saiki Mas. Wis saiki ngene aku arep mulih anak bojoku ra mangan, tarife 20.000. Wah, aku tuh andi duit tenan lho Mas. Saiki anak bojoku nang omah. Sik iki musim corona angel duit. Ya wis Mas, sego nyo. Oh, wis tak bali. Ojek asu ancane. Duh, gara kepiye iki? Wah, jan nasib. Nak nganti gak anak iki? Pun betul ya, Bayu. Sakit ora nomor iki, Cai. Wah, jan iya. Tadi aku penuga saya aktif jajal itu piye jarine dina riyo butuh kok ya. Ora ana wong belas sih. Dunia kanan kepiye jaman opo. Wis nyawan kanan mbok menawa ana rondo liwat. Dut sing ngopi pikir. Ye. Halo, assalamualaikum. Iki bedu to? Oh, lagi sapa ya? Wah, aku kancamu Yundes, kancamu SD. Mosok lali kowe karo aku, Cuk. Wah, sing tukang nyolongi degandian yo. Ya iya. Nang omah ta kowe saiki? Aku arep njaluk tulung des iki. Omahku ilang, Cuk. Gila, omah kok iso ilang iki kepiye lho? Deleh ngendi Mas menurut dene ilang? Wis to, pokoke dawa ndes ceritane tenan. Aku tak rono ya, Des. Ya wis ning ngono rene wae. Tenan lho iki. Ah, Ya wis nang ngono. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Piye lho? Omah kok iso ilang ya. Jan wis bocah suwera tangi turu paling kakean turu. Wah, untunge si anak beduh. Nek tidak rembukan iki. Wis tarono wae lah. Iki nasibku iki arek piye iki? Gusti. Sampeyan maringi coba ada ora enteke. Lagi arek penak ning kaya ngene. Wis tak rono ae lah. Cuh malah hutan iki. Kok enggak payung. Is nasib iki, Jan. Weh, ngopo bocah kae? Macem-macem bocah. Nonton wadus kayak Bah, mati iki. Bahaya iki. asu bocah apa maksudnya? Cicilan. Gua titenono aku nek ketemu. Tak goreng kok cemplon tuh. Assalamualaikum. Weh, lur lanang gini lagi tekan. Wah jen Piye? penak menurutmu koyo ngene. Tak delek kene wae ya. Penak piye? Wis wang sinawang apa-apa. Wah. Kene lho. Jan. Piye lho kabare lho? Wah yo wis ngene iki aku yo. Ora lah. Mau telepon ya no. Wah jan ngejone iki uripku jan ngenes. Tak omongi ngenes tenan aku sih. Aku ki maune uripku penak yo. Saiki iki jan amburadul karo-karuan. Piye lho ceritane kepiye kok iso ngasih rekoso men. Dadi ngene lho tuasane gitu. Aku kan wis suwe ya kerja nang Sumatera iki. Wis 15 tahun. Aku bukannya sombong iki, tenan jenenge tak omongno apa enake. Penak asline uripku ki maune. Terus piye kok sampe. Jadi aku ki nek setahun gajiku ki nah tak timbang nek 2 ton yo duite. Tenan jenenge aku ora ngapusi. Ora ngono yo mendah penake uripmu. Wah, aku ki tenan jenenge ning kono iki mulya. Ning gandeng ning drondong corona iki kabeh remuk dul, tenan. Terus kerjaan ilang, omah kebobolan pisan, sok TV, kompor, cawet kegawa kabeh jan wis ra nang apa-apa, jan ra duwe apa-apa saiki. Aku mulai wis ra nang sapa-sapa. Wong tuwa ya wis ora eneng, duwe omah siji, kowe malah ra eneng yo ilang. Terus aku kudu kepiye nang ngene iki? Jare. Yo ngene wae. Iki yo nek kowe gelem melu karo aku yo ora apa-apa, ning kene yo aku dhewe tak anggap sedulur ngono lho mu. Dadi iki yo nek kowe gelem sepangan-pangan sak papan-papan sak penggaweane wis melu aku wae ora apa-apa. Ku sak pangan-pangan ora ketang mangani tiwul ngono lak yo. Warek sing Aku penting. ki jane ngene. Kor wedine ngrepoti awakmu ajene. Tenan. Wis to.
Surasa ngono kuwi wis gampang wis tak anggap ya kuwi mau tak anggap dulur dhewe wis tak anggap kakang aku ket biyen rono rene bareng. Saiki kowe rekoso yen aku iso nulung tak tulung. Dan nek kowe iki nek penak men ngerokok, ngopi jane apa kerjamu jane jujur kowe. Nek kepenak men rumah saku. Yo. Aku ki anu. Ning kene yo guru sembarang penggawean tak ayahe kabeh ono pasaran adol wedhus. Tetek bengek tak ayahi kok wis iso golek rokok wis seneng aku. Kene nek ngecuprus nanti dosmu cok didono jare Yo iki planning lho nih. Planning muga-muga sesuk iki iso mlaku mangane saiki yo wis ngene iki sik ono dhewe ono esuk simbok yo. kene lagi planning ora diomongno lho mene mumpluk cangkemmu cok. Ora apa-apa iso sak penggaweane diayahi bareng-bareng lah yo. Disokong bareng. Wah ning jane aku ki nek kon terang-terangan ngene lho. Iya lho. Terus terang guys. Tenggorokanku wis serah. Ket mau rong enek cairan mlebu. Tenan iki terus terang jenenge aku. Sepurane iki dino riyo ngene iki ora ono apa-apa jenenge. Sik omah lali. Celuk. Woi. Gak wedang celuk ki ono tamu agung spesial lho rene kanca lawas kowe ra petuk. Oh Gak wedang celuk. Wah iki bocah sing karo misal dandang mau iki. Sik Rene yo. sik. Ono apa kurang ngajar anjane. Piye lho? Piye lho iki, Mas? Nek piye. Ceritane iki piye? Ora iki ki sapa mu asline iki? Bocah iki. Iki ki adikku lho, mulai piye to? Jelasno, kowe mau ngopo? Piye? Piye ono apa sik iki dino riyo ora Sik. iki. Mau aku golek lawo. Lawuh piye ceritane? Golek bekicot. Tapi ini koyo wong edan. Tak antel. Bocah sesuk manahno kuping ku nek. Ora Bocah permiso dandang. Ngene iki. Wes saiki udah linggo kene sik, linggo kene to. Wong yo intine lak yo kene kowe linggo kene. Kabeh lak yo kur salah paham to. Iki saiki iki dino riyo ora ngene kuwi. Saiki ora virus ora ngene-ngene aku mati kok malah Ngono kuping. Aku iki jane ora apa-apa lho, Mas. Ning lek ngawur iki lho. Wong aku ora ngerti apa-apa kok. Iki cangkete gede lho, Kang. apa-apa. Kakangku lho iki. Kakakku iki sedulur iki. Wis saiki damai sik iki lho. Wis do salaman sik sing apik. Sing apik, nek meneh-meneh karo wong tuwa ora ngono kuwi carane. Ngono kuwi Takon-takon isih. Apa? ngerti tenan Wong kabeh ora ngerti kok. Ya saiki linggo kene to duwetan. Rokok yo ono iki lho. Dirokok sik men. Enjoy relax ngono to. Karo kok kono kae rene to. Rene iki to mu. Kono kae tenan. Engko nek wayahe liwat rondo anyar nyampun tenan. Wah, jan. Sus pokoke. Jus nu kono kae ono rondo anyar. Nyo iki nyo. Aku gak masalah iki wis. Wis rasa dipikir yang mau wis ben ora tau.